Nah ini poros derek iki derek ke Mbah Kakung Kamsi lho di to Mbah Kakung Kamsi gila aku lho arep golek kancane SR SR ki SD nah jenenge Pak Pak Widodo putrane Pak Karto Merdiko. Nah kita kok mriki sik mawon Pak nggih kirien anu napa niku kula tak melu tekok yen ben jelas kok soalnya ngenten iki kedah ben elok kok cek kirien kula bunga mudah-mudahan mriku niku antarane niku tobi kayak Mbah Kakung Kamsi nggoleki kancane SR SR ki sekolah rakyat. Nah kalau sekarang sekolah rakyat itu ya sekolah dasar ini zaman dulu. Nah kemudian mudah-mudahan apa ku ya ketemu mudah-mudahan ketemu oh Pak Dodo enak loro yang anten kalih anten jare pon. Nggih, matur nuwun. Lah niki alhamdulillah iso ketemu daleme Pak Widodo. Nggih, nggih. Nggih, pun 80 lebih. Nggih. Mboten. Wong Karto Suramadu. Suramadu sakutek niku mawon. Oh, terus gadah gubuk menika. Jane kula sedeng nganu mendengarkan radio siaran radio Pak Widodo saling pilihan pendengar zaman riyen nggih lancak mriki ternyata bener ah nggih nggih matur nuwun nggih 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 oh nggih mau piye pokoke gathuk delalah kok malah Pak Widodo ki SMP-ne SMA SMP Batik Solo barangnya mau nah ini para sederek ternyata Pak Widodo sudah meninggal dunia itu tadi apa ya keluarga besarnya nah, putrane Mas sapa Mas Tejo lah ini berarti ini Magersari ya ini kiyo enggak Pak termasuk Magersari ini desa ini gone Mas Mas Agus Rumanto Mas Togrek lah iki lha metu dalan etan to dalan. Lah terserah mawon. Nek metu dalan etan ngiri nek ado dalan kulon nganan. Lah apa tukulan genti mau wis tuwetan. Etan. Iki lho teman-teman ini kacangan. Kacangan iki dalan dalan kulon apa mo? Kulon perapatan etan. Nggih to Pak niku mau. Iki cedak nggone Pak Katimin kae kono mau. Nah ini loh teman-teman semua suasana ketok iki Magersari kini iki ketok nah saya tidak tahu ini iki mbak mbak Tias Rahmani iki ngerti iki mbak Iin mbak Tias ah Mas Agus ngono kuwi Magersari ya Magersari nah ini teman-teman semua suasana Magersari ini termasuk apa ya desa ya? Magersari Timur, Mojo Andong. Oh, Magersari Timur, Mojo Andong, Boyolali. Ya, kalau lurus sana kita pondok pesantren putri apa piye ngono ya? Kiri. Oh, wis lewatan? Ya. Oh, iya iya iya. Apa nek lurus kayak gini Mas Agus ya? Wis kiri. Agus ini kan Agus e anake Pak Parmin apa sapa sing anu? Dan Ramil ngandong di sini. Oh. Nah, iki lah niki lho, niki kan jembatan ini dari saya SD kan seperti ini tahun 70-an. Nggih. Lah iki di sini pondok di sini ini ada blumbangnya. Nah, di sebelah kanan ini lho, pers derek. Tapi saiki kok jadi koyong ini toh. Sing jenenge Pondok Magersari. Nggih, Pondok Magersari. Ning blumbangnya kan ketok di sini, Bu. Ketok. Lagu zaman menteri ya zaman ini Pak Dahlan. Ini kau tindak mriki? Tahu kunjungan Rene. Lagi Dahlan. Nek belok kanan depan itu Pondok Putri, Pondok Pesantren Putri, Zoom Rotut Tolibin. Ah, niku Pak. Berarti orang pati, urung pati suwe ya, gue.
Nah, ngoten lho para sederek. Lah iki ya engko bakale kan lewat Tumpang, lewat Jaten toh? Jaten Tumpang. Nah, ndek ingin kan kula nggih lewat mriku. Elok mentok toh. Sempu. Jogja. Jogja. Gayeng banget. Sinten? Anake Mara. Anake putune Baidi ku sapa? Oh, iya. Ari. Anake Ari. Lah niki Pak, kula kan lali iki. Perapatan mriku niku napa sing nika le ngarep nika nika ya. Perapatan Jaten sing nggen Pandhe napa sih Tumpang niku? Ora, Jaten. Jaten. Sing pandhe-pandhe niku nggih niku. Jaten. Jaten. Nek Tumpang kidul Jaten. Kidul Jaten pletan sawah lho. Lah berarti nek omahe Pak Parjan, Mbak Mbak Warise niku kiwa dalan pojokan niku. Aku durung ngerti Parjan. Pak Parjan niku guru kula sejarah, guru SMP. Apa ya pojokan iki niki? Parjan iki bene. Aku ijek. Anu anake Yuwarni mantune. Lah iya. Nggih. Anu Warsih. Lah. Bojone Warsih etan kono. Lah niku pojokan niku ya, kono mau ya. Anu madhep kidul. Nggih. Warsih. Ah, Mbak Warsih. Warsih. Parjan kene. Ah, bojone Warsih iki Parjan. Nggih, Pak Parjan keriting niku. Dhisik pun teng nggen kula no. Wis. Mpun. Ibuke anu kae. Ibu sing saiki ning BPN sapa kae jenenge lali? Fajar ya. Lah kok taun yang tau riyen iku ngeterke niku. Niliki ya wong ngeterke. Iya. Lah kuwi isih. Iya, anggonku kan Banjar Baru kan. Lah kuwi dhek sedulure Pak Denardi kae iki. Nggih to? Heeh. Oh. Wong ngerti tau. Sing sinten? Sing Parjan iku. Pak Parjan niku. Oh. Nah Pak Parjan ternyata Pak Parjan itu masih saudaranya Pak D saya, Pak D Sunardi Surabaya. Ah niku di Surabaya. Pun meninggal. Lho nek lu ya sedulure dhewe Pak Parjan kuwi. Oh. Wah, wah elok men tapi ndelalah. Lah iki berarti Tumpang mriki niki. Lung Tumpang ngliwati gang sik. Dadi niki teseh anu Jaten. Jaten ini adalah banyak pengrajin pandai besi, ngerti nggak? Ya. Oh. Tukang gawe arit. Tukang gawe arit. Pokoknya senjata tajam. Tajam. Ah. Alat pertanian. Oh, teniku lah, ini tuh loh. Aku nak karo mbak yang ini kan jelas tau mak, aku yang dia ingin kita tekoi orang mudeng ya, malah padu akhirnya ya, toh. Wah. Lah, yuk kok ngeyel lah, jari kura-kura kono kuwi Jaten iki. Bendina ngliwati nek langgeng. Makane nek kula kale mbok ini kan iku malah padu nek wong loro lunga-lunga gara-gara ngoten niku lho. Selisih paham. Ya lucu nek tekon mbok ini kan. Iya iki. Tak tekoki apa rute-rute ya ora mudeng. Heeh. Piye ngono kuwi. Lah iki nek etan kene iki teko anukane sing pandi-pandi etan kono. Oh, pandi-pandi mriko? Oh, lho berarti ki Tumpang niki punan. Burung Tumpang. Jaten. Oto sing Jaten. Tumpang iki liwati gang sik kono. Oh, niki to sing Jaten niki. Berarti yo Jaten ki yo anu nggih, Pak. Ombo. Lah sik kono kan mojo. Sing pundi? Sik kono mau mojo. Oh, sing Gersari mojo Jaten. Oh, nggih. Lah iki lah kae munggah kae. Potong rambut Mas Seto. Oh, omah cukur. Weh, elok men to kuwi. Ah, kayak munggah kayak Tumpang kayak. Lah, dhisik kula nek ngepit mriki niki kan wedi karena deder. Ora ning enggak. Ora ana lurusno, Mas. Kok piye urung no? Delingsem kan kalo notok kana kae lho. Entek desa iki. Ah, ngono lho Bu Petro. Tumpang. Eh. Matur nuwun kawigatosanipun. Ceklik.